Selamat malam teman-teman. Selamat datang kembali di channel Bolo Dupaan. Video kali ini kami sekali lagi ingin menuntaskan request yang bukan dari manusia. Nah, request kali ini datang dari para penjaga jalur transportasi, sama seperti kemarin, transportasi Keraton Gaib Laut Selatan yang menuju ke Keraton Gaib Gunung Merapi. Jadi jalur juga. Tapi kali ini berbeda dari kemarin. Kali ini untuk menetralisir demit-demit liar yang ada di Kali Opak, Yogyakarta. Nah, ini kalau saya membicarakan hal ini juga agak lucu juga, bener-bener dari kemarin itu tetap saya sampai nggak habis pikir gitu. Jadi request dua kali request ini yang betul-betul di luar dugaan saya nih. Jadi ini tapi kali ini bukan dari Buto nih, bukan dari sesosok Buto, cuma dari 4 sosok yang diberi tugas, dan kebetulan mereka membawai pasukan untuk menjaga jalur tersebut. Mungkin juga karena bisa dibilang jalur tersebut lebih utama nih, karena kalau Kali Opak itu lebih besar dan lebih itu yang akhirnya itu tersambung dengan laut. Kalau saya lihat di peta itu yang tersambung dengan laut, makanya mungkin istilahnya itu penjaganya lebih banyak. Begitu saja. Itu tadi kami akan berusaha untuk menuntaskan request tersebut, dan seperti biasa kami sampaikan untuk teman-teman yang tidak percaya dengan hal gaib, monggo silahkan, ini dianggap sebagai hiburan semata saja. Dan untuk yang tidak suka dengan tontonan seperti ini, monggo silahkan di skip saja nggih. Itu nggih, matur nuwun. Iki mau ngopo kowe? Iki wis mulai. Tak kon giring tok. Oh. Ono. Maksudnya ono sing istilah iki memang ono sing nolak. Nek sing nolak iki mau entuk pesenan dikon ngirim ning Gitu. Ning kidul langsung cemplungno ning Koloseum. Langsung ning Kolosium e. Langsung ning Koloseum, langsung cemplungno ngono kae. Engko ben dadi rasa perlu Nek misale ana sing demit pesugihan, kowe ngerti to carane? Dadi sukmane utawa nek iso malah sisan jiwane dukune karo karo sing pelaku pesugiane kuwi gereten utawa jabutan nganggo pusaka rantai kuwi gabungno karo demite kuwi pesugihan. Iso? Iso. Nek ngono kuwi sik. Aja ning kono sik, kowe nyamplak kowe. Iki bapak ket ben gawe konten mesti lho, mesti ngelingke kowe aja. Iya. Kowe iki yo urung tenan ya. Ya wis mulai. Saya bapak tak bagian liyane.
Soalnya sak dulu tekan ding tak gawe apa? Sik nggo teleporte sik kuwi lho. Teleport teh. Hmm. Digo? Jadi iki grosik apa langsung pindah ya? Ora mindah bagian bapak. Udah sing ra gelem kok. Oh sing ra gelem. Heeh. Ya Diajar sakarmu. sik. Arep mbok jak glose apa Oh, langsung. nek ngono iki ra sida. Hah? Ra sida ajar sik wae. Ya wis sakarmu kowe sing garap pon. Bagiane saiki bapakne bagian kowe bagian sing ngurusi sing ra gelem dipindah sing ngeyel-ngeyel kuwi lho. Kan ketoke ra akeh to. Nah, ngono nek sing bagian mindah-mindah mageri kaya liya-liyane lah kuwi bapak. Oke? Kowe terserah sakarmu, arep mbok gebuki sik apa nganu sakarmu. Udah saya jare bapaknya langsung digorke ning Kolosium iki. Enggak, maksudnya nek engko nek dikirim, kuwi ora maksudnya ora mung dikirim ning apa? Misalnya ning pelatarane apa nganu ning kotane iki lho, ning tengah kota aja golekno Kolosium cemplungno ning kono langsung. Jadi langsung wae mbok anu ngirim iki ora mung ning misalnya apa ning ngarepan gerbange apa? Gerbang kuwi kerajaan kuwi aja. Ya? Wis paham? Pon paham. Ya. Oke. Jadi saiki Lagi tekan kene iki. Yo ngobrol ki. mendingan ngene lho. Kowe mbok turut sithik-sithik to. Nek nganu ora usah langsung aja langsung akeh ngono kuwi. Mbok turut mbok gebuki ana sing ra gelem tekone nganu ana sing ra gelem ajar. Kirim dok ana sing ra gelem ajar kirim ngono dadi mbok turut saka gunung tekan anu tekan laut. Dadi rasa mbok giring kabeh. Ngono kuwi kesuwen kowe. Langsung mlaku wae. Dewe paham tekan ae. Kowe mlaku ndono. Iya, arti nek misale ana geser rapi ngono. Rapi dipindah ning ya tetep rapi blok ini ya engko tak parani. Yo digebuki wae nek tetep ra gelem pindah. Ngono wae. Iki damai wis damai tekan dadi engko gari ler wae wis. Aja engko ngenani liyane. Ora aku tak gawe ukurane jadi sing kira-kira mau nganti kono kuwi tokmu wis digawe nggon. Nggo saka Mbah. Kalau gunane wis digawe nggon. Kowe iki saiki senengane nganggo meteor ki ngenani liyane. Kuwi kegeden yo, Le. Ya cilik ya. Golek jurus liya wae. Apa ya? Kowe ki nek misale ku kabeh ngono rata-rata kabeh demute ning kono ku ora gelem apa nolak apa istilah iki ngejak perang ngono kuwi aku agek nganggo kok ngono. Kira-kira diduga nganggo strategi perang ya. Strategi tarung. Kowe marane siji wae langsung kowe ki Marandana, Ngraga Sukmandana, parane siji-siji. Ngono wae rasa nganggo kanu. Kaya bapak ku lho biasane saiki kaya bapak saiki kan marani to. Ada wis tekan Hah? Wis ning pucuk. Ning pucuk piye? Nang pucuk ana. Wis tinggal apa lek kira-kira kamu cekan meneh to. Ya urung nek mek sampe tekan. Apane? Kan aku mau ngomong nek misale apa nggawa le raping dipindah alon-alon. Sing nggawa sapa? Arti aku ngomong ngoten tok. Debet le raping lho. Lah iya sing nggawa sapa? Wong mereka wae ora gelem pindah kok. Sing nggawa sapa? Nek wis iso ora mungkin request karo bapak. Paham ora sih? Logikane piye sih? Heeh ya. Lah kae ngumpul kae. Hah? Ngumpul. Oh, waduh beda. Kowe iki kumpul ki mergo pengen njaluk dipindah. Iya. Akhirnya kuwi. Tak kira wis diomongi bapak, kowe Ngraga Sukmandana, kowe meneng Ngraga Sukmandana, turut saka dhuwur tekan ngisor. Turut siji-siji. Kowe rada mundur neh. Kowe nyamplak meneh kowe. Ben marem kowe. Madhep ngendi sak karepmu. Nek nganu madhep kono no. Arahe ndono kok. Ya bapak mau lurus ngene iki mergane kan iki. Saka dhuwur tekan
Ini lewat sih kan dene awak dhewe. Bapak nganune saka dhuwur kok. Wis paham bro nggih? Paham. Nah, wes. Jenenge sesinau. Ya lumrah. Wes, aduh. Bu, tak tekon kowe. Rok nganggo batinmu kowe. Sing njaluk sing gelem dipindah sukarela wis kabeh urung. Ning kali opak iki bentuke
ini sukarela lho ya. Sebagian di boleh. Kayak batinmu. Hah? Oh wis. Oh iya. Wis cukup. Among iki tok wae. Soalnya anaknya kayak anu. Pun. Hah? Pun. J. Biji. Ini loh. Bentuknya ini loh. Kamu. mundur. Gue nyampar kamera. Mundur. Cok ya. Wah, ojo mbok toyo tenan. Awak dhewe iki dudu petarung. Ya nih. Refleks kan. Ora. Ketekan. Kowe tanganmu remuk nek anu Ya. jeben. Ra sengaja. Tanganmu ki iso remuk nek ngantem kuwi rantai. Wong apa refleks ya aku ngono kuwi. Ditahan set ngene. Obat dhewe. Ya ngerti bapak kowe nek obat dhewe. Tanganmu remuk awak dhewe iki kultivator. Kudu petarung apa pendekar. Iya obat dhewe Pak aku rasa. Ya ditahan set. Aja dibablaske. Kan parsial to awak dhewe iki rada semone. Iso lah. Refleks. Iya refleks bener. Ditahan tanganmu remuk no. Dudu petarung kok. Kita kultivator bukan petarung ataupun pendekar. Gerak tubuh itu hanya gerakan refleks otomatis karena mengikuti gerak sukma. Bukan karena bisa bertarung atau bisa beranu apa kuwi. Oke, nek pendekar ki apa? Ya bertarung lah. Fisiknya awak dhewe iki lemah lho. Iya. Apa kok salah telepon. Ditahan. Remuk dhewe kok ragane remuk iki, Mbok. Mulakno ki nganu. Nek urung mundur sik. Pun. Hah? Engko sak jare pas jare iki ya. Ya. Wes. Mon. Sing jaga pusaka urusan nih. Sing jaga pusaka urusan. Cerak laut gini lho. Daerah kene iki. Heeh. Urusan ya, moron ini. Ya. Ini bahara kowe. Nek dijak omong sik. Nek rasa dijak omong ya karek kowe biasane. Iya. Kasih bapakku ngomong. Ayo. Kirimkan asli ngomong. Ayo. Ya, ayo. Apa?
Pun. Yes. Pun. Iki bapak akeh gawe temboke. Ih. Wah situ. Mas nih. Kali iki banyu ya. Iya. Arep bapak tandur wit. Kali. Ya Bapak aja. Ya jeneng wong ya nganggo lali. Aku lali ra. Bapak kulinane dalan kok. Hmm. Kulinane bapak kan kulinane jalanan-jalanan ngono. Iki request kali kan agak pindho iki, lali ya jeneng lali ya. Sun. Ono wis kebajet. Apa? Ono siji wis kebajet. Apa nih? Apa tengkate? Apa? Tengkate. Apa? Sijine kelelep. Kelelep siji. Wait. Hah? Wait. Ke siji oyane ra sengaja ya cilik ning ra sengaja ketukul. Kuwi dudu kuwi duit pohon. Dikirane Ta biasanya jedul ya. Nanti ya. Ono wae. Sono. Bapak wis ngomong ta nek ditanduri wit, iki sing demit-demit pohon kuwi sing kamuflase kuwi biasane jedul. Kuwi wit apa ya kok ning banyu kuwi? kaya rumput laut. Hah? Mbur artine kaya rumput lautan ngono lho. Oh. Ganggang ngono kok. Kuwi. Iya. Aneh-aneh ya demit iki. Iya. Wujudnya. Ini kaya ana wit lembung kok. Ana kaya ngono kuwi, saiki ana ngene iki. Ya nek wonge ya lumrah sih ra iso percaya le. Wong ya ora iso ngrasake dhewe, ra iso ngerti wujude dhewe. Awak dhewe sing iso ngrasake iki wis sing mempertanyakan tenan apa ora. Iya lah, wis pokon yes awak dhewe lakoni iki lah. Bapake. Cek. Piye? Jajal Bapak kaya ameh nganduri ning daerah kono. Apa? Batinku kaya ana ndelik siji wit. Siji apa? Demit pohon siji jana kae. Oh, iki to. Heeh, jajal. Rasa. Terus kecekel Bapak. Gitu. Keterak ejek. Soalnya wis sepet jedul deh. Wis ta? Delik meneh wis. Watu-watune Bapak juga ya. Wis. Bisa apa? Iki. Oh iya. Sik deh. Sing mbok rasake kuwi dudu batu mustika. Lah? Kuwi watu gunung kuwi. Oh. Gede banget kuwi watune. Sik, sing dadi masalah. Watu gunung kuwi dienggo kerajaan Demet apa Siluman ya? Ora kedetek kok.
Padha ya. Bahaya iki nih. Ketoke anteng, ketoke nganu ning bahaya. Rasa melu-melu iki bapak weh. Nah. Guys, anu sisa-sisane iki. Do mlayu ceklem kabeh wong calon lho kabeh. Hei. Nah, kamu dikon nyekeli lemah Mundur deh. Bali mundur deh. Dikon nyekeli lemah itu tok. Oh. Kayak ngresiki ade ora. Asep sak sabetan ngono ki tak. Aku nyempitake akeh kok langsungan. Masa. Ya sih. Lah, langsung tangkap kabeh. Wih, kaca siji. Wis kabeh ro. Mau ngono ki tak. Wis iki. Ya ora digondene maksud diduncalke dono kok. Kali. Wong bapak ngomong diduncalke nang lor kok. Tak kira wingi jelas. Lah ngopo arep sombong karo bapak ngono. Mbok gowo dene iki arep nggo sombong karo bapak. Asu. Sombong duwe ciptake. Aduh. Juru-juru sajar. Mana? Wis rong deh. Wis kaya kali Cede wingi lho. Second deh. Nek menurut bapak sih wis, tapi nggo konfirmasi. Iso ana watu-watu piro? 3. 1, 2, 3 ning kene. Siji nang kene.
Iki lho istilah padha mau. Wis. Watu gunung iki mau. Istana kerajaan. Apa Istana Demit. Wis ana loro batu pusaka uri. Hmm? Ning cedak bagian pinggir kono. Oh. Gede-gede. Ora asal gede cilike. Iya. Bapak kira-kira perlu tarung ya. Ya tetap butuh tarung. Oke, ini Mbah. Yuk. Ayo. Ngapa sih? Ana lho nyerang kok. Sijine semangat, sijine mlayu. Loro. Oh. Oke. Wes dong. Pun. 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 Ki salah siji sing request yo aneh-aneh iki. Nih. Masa ngejak sparring partner karo bapak. Sparring partner. Karo kowe ya. Wah, aja kelapa. Ya karo bapak njaluke karo bapak. Sparring PT. Bapak kira bengi iki bapak iso nyantai. Waduh. Oh nggih. Tak ngantar. Oh, tok penak iki le karo simbah iki. Apa? Iramane lambat.
Untung wis rampung. Oke. Gerakannya bapak aneh ya? Ora ya, Bang. Hah? Ora ya, Bang. Ini perasaan bahwa kaya wong nari ya? Kan. Hah? Heeh. Iki mau gerak apa sih? Arti. Oh, iya. Iya. Rasa perlu bapak omongke to, mosok diomongke ning ngarep kamera. Ya rahasia dong. Wis ta, Pun. wis kaya liyane. Pun. Nggih, begitu teman-teman. Itu tadi sesi penetralisirannya atau seksi pemindahan dan gebuk-gebukannya. Nah, sekarang kita ke segmen cerita penggambaran wujud dari energi negatif yang atau demit-demit yang ada di kali opak tersebut. Tadi yang jelas yang request itu pimpinan, jadi itu kan di satu pasukan gitu. Satu pasukan aku tunggu gedang ini. Bapak dia butuh. Kita emang ini kesel lele. Apa? Aduh. Nek karepe bapak ya bagian gelut-gelute saiki kowe wae. Nah, Bapak sing bagian sing ora gelut dulu lho. Ya saya tua ya. kok ya apa? Aku nih jenenge rame gelut pesan jadi gelut. Saiki bapak nek gelut jadi hampir gelut kuwi. Ya gue double job to. Kameramen karo bagian gelut. Kok balik lagi. Gurune bapak nek gelut aku nih. Gue bapak sing liyane karo bagian cerita wae. Oke. Itu tadi yang jelas perwujudan dari yang request itu kan satu pasukan gitu. Jadi pimpinan utamanya itu dia dari golongan siluman. Itu dari golongan siluman. Terus kalau yang wakil pimpinan atau wakil ketuanya itu dari sesosok arwah gitu. Arwah, mungkin bisa dibilang arwah gentayangan. Ini jadi yang pertama tadi yang pimpinannya itu siluman, itu laki-laki. Yang wakil pimpinan ini arwah gentayangan ini perempuan, gendernya wanita. Terus yang istilahnya yang pembantu dari itu, jadi di bawahnya wakil lah, itu ada dua, satu gender laki-laki, satu gender wanita. Itu yang gender laki-laki ini arwah gentayangan juga, dan yang wanita ini itu berwujud buto, jadi buto cewek lah, buto wedok gitu. Nah itu yang request nggih. Terus tadi banyak nggih. Ini saya bingung mau cerita dari mana dulu. Coba le wangi bapak le. Wangi piye? Ya kowe cerita sebagian wae lah, ora kabeh wis ngono wae. Aku bingung ngamahin tangan iki. Hah?
Aku bingung Mas kok ngendi ceritane iki. Wujude iki Unik-unik. ya kaya umume kae akeh sing mirip-mirip umume. Oh cuma tadi itu ada dua yang terakhir tadi yang ngajak sparring sama saya itu bentuknya itu seperti buto kecil, tapi itu kakak beradik atau mungkin malah bisa mirip kembar gitu. Rambutnya panjang riap-riapan sampai ke tanah itu. Saya tidak tahu gendernya apa karena tidak kelihatan ya, dari rambut juga panjangnya sampai ke tanah itu. Kukunya panjang, kuku kaki juga sama, tidak pakai sepatu ataupun istilahnya cuma bertelanjang itu. Telanjang bukan maksudnya nggak pakai sarung tangan ataupun sepatu gitu. Itu cuma ada kerincing itu seperti apa namanya, gelang tangan yang ada lonceng-lonceng kecilnya itu. Jadi itu kalau saya setahunya itu kerincing gitu. Itu jadi kalau gerak gini tuh kayak itu kerincing gitu tuh. Itu biasanya digunakan oleh para penari gitu. Itu di tangan dan kakinya itu ada, dua-duanya ada. Nah itu juga kalau pakaiannya itu hanya memakai celana hitam panjang bawah lutut gini, dan apa ya, mereka tidak pakai baju. Itu dua. Terus ada yang tadi itu ada yang satu itu kelihatannya dia seperti Ratu Siluman ya. Itu di bagian dekat laut itu, tapi Ratu Siluman ular katanya. Itu apa namanya, yang minta dipindah ke laut utara tanpa perlawanan apapun. Itu agak, maksudnya tidak biasa atau saya ceritakan karena dia itu sebagai ratu di istana Demit tersebut. Yang lain mungkin anggap saja seperti biasanya lah, banyak itu aja. Mungkin saya ceritanya mungkin hanya sedikit aja sebagian aja karena saya terlalu bingung mau cerita yang seperti apa lagi. Gitu aja. Gue ana tambahan nih. Mboten. Ana. Mboten. Ya wis beres kabeh tuh. Ora ono sing kurang lah. Oh iya, Bapak tak tekon. Tolong dadi lidah sinambung nih. Apa kuwi? Iki Bapak tekon karo mbah-mbah sing gaib sing do request kuwi. Jawaban mereka piye? Ngono ya. Kuwi lidah sinambung ya istilahnya. Iya. Nah, iki wis sesuai request mereka enggak? Apa ono sing kurang? Sampun matur nuwun. Sampun matur nuwun. Oh. Marem tenan urung? Nek misalnya urung, kon ngomong wae. Opone, bagian opone sing ndi? Pun marem banget matur nuwun. Nggih? Pun marem banget matur nuwun. Apa meneh ya? Ono sing kudu disampaikan mereka nggo Bapak? Ya piye? Ada. Lidah sinambung wae apa anane wae? Moga-moga dikei berkah Gusti, moga-moga dikei sehat terus ngono kuwi. Apa anane? Oh, maksudnya Simbah-simbah kuwi ndongake Bapak. Oh ya, amin. Bapak tampa wis kok pandonga saka ngendi wae diamini le. Pandonga apik iki aja ditolak. Sapa wae sing ndongake awak dhewe ya lah. Mbuh kowe iki
apa padha-padha menungso kaya awak dhewe, mbah kuwi iki saka makhluk gaib nek ndongake awak dhewe sing apik iki diamini. Istilah wis ora usah mikir nggon liya-liyane. Keyakinan masing-masing, oke? Nah, nggih Wan sampene karo simbah-simbah. Bapak matur nuwun didongake. Nek masalah request ki ya wis kuwi wis tugase bapak kok ngono kuwi. Istilahnya tugase salah siji tugase bapak saiki. Dadi wis rasah apa jenenge? Donga mau iki wis cukup nggo bapak. Ora perlu sing liya-liyane. Ngono. Jawabane piye? Oh iya. Iya. Wis ta, wis kuwi sing kuwi mau bapak lali ya. Untung kelingan iki. Nggih, gitu teman-teman. Karena mungkin video kali ini kami cukupkan sekian. Tetaplah sehat selalu dimanapun Anda berada. Selalu waspada dan hati-hati dalam berkendara nggih. Walaupun ini konteksnya untuk netralisir kali, tapi kan di situ ada jembatan-jembatan. Nah, itu tetaplah berhati-hati nggih. Dan jangan pernah melamun. Itu aja, sampun matur nuwun.